ngendo ngerti lawange. Lawang pertama niku tulisannya niku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuwi lawange para nabi, lawange para rasul, lawange para syuhada lan lawang sing kanggo lewat para luman askhia. Wong sing ahli ngaji mlebete teng mriki. Dados nek pun paham kados ngoten niku nggih semangatipun dipun tambahi. Semangat awak, semangat akal pikiran, semangat atinipun ditambahi. Terus dikandeli sehingga mboten wonten sifat males, mboten wonten sifat wegah, mboten wonten sifat aras-arasan. Amin Allahumma. Terus sing lawang swarga nomor loro napa? Watsani babul musallin alladzina yakmiluna sholata wal wudu'a.